Masjid Syekh Maulana Malik Ibrahim sing ana nang Dusun Pecinan, Desa Leran, Manyar, Kabupaten Gresik dadi masjid sing paling tuwek sak Pulo Jawa. Masjid iki dibangun nang taun 1371 ambek dadi petilasan perkembangan Islam ndok Lembah Jawa. Nek ditontok bangunan Masjid Syekh Maulana Malik Ibrahim sing ana nang Desa Leran Manyar Gresik gak patek siji mbarek masjid sing liyane. Tapi nek ditontok liwat jenenge masjid iki ana kaitane karo salah siji sunan teko Wali Songo yaiku Sunan Maulana Malik Ibrahim sing dieruhi Sunan Wali Songo sing paling sepuh. Masjid iki dibangun nang taun 1371 pas Syekh Maulana Malik Ibrahim mlebu nang Pulo Jawa liwat segara numpak kapal gawe bakulan barek nyebarno ajaran Islam. Mari ngono kapale senden nang pelabuhan cilik nang Desa Leran Manyar gawe ibadah ambek ketemuan karo para punggawane. Akhire jae ibadahe nyaman, akhire gawe musholah nang kono sing bahane teko kayu. Nang kono ya ana sumber banyu panggonane Syekh Maulana Malik Ibrahim wudu sadurunge salat nang musholah. Musolin, ketua takmir masjid kono, ngomong nang perkembangane musholah sing dibangun Syekh Maulana Malik Ibrahim iki diapiki terus sampai akhire prejengane dadi koyok sing saiki. Masih ngono, wujud asline masjid iki gak diothik blas. Sumber banyu utawa blumbang cilik sing ukurane 3x3 sing ana nang jero area masjid yo pancet. Sampai saiki, nang wulan poso, Masjid Warisan Sunan Malik Ibrahim iki rame dibarani umat muslim gawe ibadah barek wisata spiritual. Lagae riko kabeh sing kabeh mrene Cak Ning langsung ae yo nang dalan Arya Manyar mlebu nang Desa Leran. Gak sampai 2 kilometer ana gapura Masjid Syekh Maulana Malik Ibrahim. Lah nek riko cek gak paham langsung ae buka Google Map pasti diterno sampai nanggone. Muhammad Amin, JTV.